Ngiwangi nyutuhi nes semangka ngene Pakde. Iki ceritane esuk-esuk jam piro ya? Jam 7 ngono kae. Nanging turu aku ngiwangi nyudu semangka ngene Pakde. Bolo. Nyudu semangka kuwi iki nandur. Ya ndokokno ning kepelan. Tapi pas ngepel-ngepel wingi aku urung ora melu bolo. Ora melu malah. Apa? Orang ngerekam bolo. Asline ngerekam tapi iki kehapus ngono kae dereng ora iso tak edit. Lah iki ning gone pakdeku. Pakdeku iki omah sebelahku. Lah iki aku lagi ngiwangi nglebokke biji semangka ngono kae. Nah arane iki nyudu. Lah iki mbahku bagian wuwuri kompos bolo. Dadi iki wis kepelan bar kuwi di bolongi ke tangan, dicebloki ngono kae. Bar kuwi dikei biji semangka, sakwise lagi dikei kompos ngene iki. Lah iki proses nganu iki bolo. Nglebokno biji semangka ngono kae ning nggon kepelan bolo. Saiki nggon aku wis ora usum polibekan. Jaman kae yo polybag ngono kae. Nggawa kletong kebo ngono kae. Lah saiki wis ora usum nggonku bolo. Usume saiki yo kepelan ngene kae. Ben simpel, ora ribet. Nah, polybagan ngono kae kan nggawa kletong kebo di polybag. Lah ribet pokoknya. Saiki simpel ngene iki. Lah iki aku lagi melu ngiwangi bolo. Nglebokno isi semangka ning kepelan. Penake urip ning desa iki yo ngene iki bolo. Diiwangi tangga teparo utawa iwang-iwang. Pokoke ana apa-apa ki tangga kiwa tengen ngono kae do ngiwangi bolo. Lah iki diwangi Mbah ya ngono kae. Kae makdeku, pakdeku, mbahku, pakku, adikku wis do ngiwangi kabeh ngene iki. Do sekuyung ben cepet bar. Iki nak ngepel iki ancen nduk omah bolo. Iki ditukokno apa iki jenenge? Kotak-kotak ya apa jenenge? Lah lali aku jenenge. Apa sih? Wis pokoke ngono kuwi lah. Apa jenenge lali aku malah. Bar kuwi engko lagekan digawa ning sawah. Lah iki sing wis bar uluran, bar dileboni wit apa? Biji semangka langsung kok ngene iki dadine. Lah sing iki urung. Lah iki aku lagi ngayak. Iki proses ngayake kok ngene iki bolo. Bar diayaki terus masa finise dikai koraden bolo. Lah ngene iki mung diwuwuri nduk dhuwur-dhuwur. Oke bolo, sekian dan terima kasih.